nuwun. Dek suwung iki. Lanjut. Kula nuwun monggo niku sinten kula sinten paling tak pandang-pandang kok kan wah kok jujur tok ngene iya cek suwe ini isak ya mas kok kenduren ada Grek. waduh wah Jon Ngelamun ae kesamber pengalusan tuh. wah kok nih Oh, ayo nek bunuh diri kono ndak jangan jangar cek viral. udah isak lho Jon opo rek ora Isak kenduren ta ya kenduren. udah isak ya mal gak isak sampai Ket maghrib bu isa. lha mari magrib lho apa Ya sembayang sik kono lho. lha mari magrib apa Ya isa. lah iya ngenteni isak aku Ya sik suwe sih. ini pokok tante nih masih suwe aku kadung akas kenduren aku Arek iki stres ta. Opo iki? Timbange ono kene awake kesambar ngalus ya apa kok. Ayo timbang ono dolinan ae. ono apa Jomplo. cuma sing itu lho ta ya ayo Sut ya. loro tok iki oh bosnya jomblo loro gak seru Seru abang ngenteni Isa ya. Sut ping 3 sing kari menang ya apa? Wanita. wis karepmu wis Jon masih aku gak ngerti karepmu tak yo ya aku wis pokoknya sing kari yo menang yo wis ae sut ngono Ayo. ayo Sut. Jreng. nah Nakalan. menang aku 5 kon situ Iya Yohan. ayo Gak sah. ya apa lo Mana? yo Jreng. nah ya wo kandane aku menangan Pertama. yo Ya. ayo video yo ayo Sut. Jreng. aku menang yo wis menang tadi Kurang pisan. lho ya apa sih Ping 3. ya apa emang menang video aku Perjanjian ping 3. ayo Yang menang. oh sik Jreng. nah foto nah Sut. Jreng. Ya. lah aku tetap menang video Gajah dikerowoki, mati. ya aku lawan video Perjanjian. Nah. aku dua kali Apa-apa, Jon ayo wis. Tadi. ya saya ngono Jon Ayo. kok isak ngene ta kon repot ya iki apa sih aturane Ngene lho, Grek. Jaga omah ya. Engko sing anu nek anu kena maneh. omahku harus jaga wis Tuh. Ayo wis, salah tak wuruki. Ayo. apa sih Salah ayo. Tadi yo engko ya endi iki. Iki dadi omah. Dadi omahe ya. Joko. Kekenduran aku jaga omah tok Iya, mbek ngenteni isik sih. oh Ya. ya wis ayo wis ah Wis ya. aku nanti Itu engko sing wis Oh, 10. itu. Ya iya. siji loro telu papat 5 6 itu Waduh, itu kebanteran. Lagi kebanteran aku. 10 wong jomblo kon ngitung sampai 10 sampai ngantuk aku ayo sing tenang direk mak golek kok ngene iki opo iki tak mbak iki mbak gak kata arek ganteng mlaku kene iki mau Karo apa? nyolong sandalku emang melawan lho pandalku pancet loro ngene dadi yang dicolong iki mau Lah iku loro ngono sih. lah iya dicolong iki mau Mengko mang sampel ya. Masa ndai loro pancet loro jadi dicolong. Ayo, kan wong dolinan tok ae. Ya mbok ta lah. Heran aku. Andun, Bang. Mbok ta lah. Mangetan kono paling. Wah, wis kesasar. Mang jenengan kene wis. Masuk ero. Aman aja nang kene. Tak ni opo nasibe. Nek kasih golek ya aku. Aduh. Kok rumaden lho. Wis tak siap-siap sik. Paling tak grek mang ambo salat terus langsung budal wae. ayo Kristen lho nang ndi entol tole tok golek gak keblok kepethuk iki sing ngitan lho nang ndi gak ono arek iku temen ora golek iki
Astagfirullah, banyadan pisan rek. Oh boy, tinggal tak gak ini. Nggak tinggal Kristen kok merene. Ayo tadi mana aku nggak Kristen merene, waduh. Tinggal apa gak yo? Waduh, opo sih rek? Bingung aku ini. Dia ada igrek kamu no, heran now. Wangel kok aneh. John, John. Oh, boleh. Tinggal aja bapak noi. Bingung dewe aku arai. Prosoku mah gak temen grek bodal. Masa Joko omah dolinan mangga. Opo nasib barek mang. Lapo mang ya ajak dolinan. Mau golek aku sih an. Loh, Nggrek, tak colong omahmu mon, anak Jon. wah, harus kamu sekoncon. Kat mandi golek-golek, yo aku sik kenturen ta. Wis tak utune mangan ngono. Yo tak gak ngono yo opo. Loh, ya men ya kat budal ganduran hari iku mang. Berarti kat mang nang omah hari iki. Sampel tak agrek panjene. Lho, sapa pene yo? Nek Kristen mah mangane kon budal nyantai mah. Lah, lu kene sih ngaceni aku bagus. Lho wis iki aku. Kendure ngomong maceni berarti akhirnya kan budal yang ini. Loh, jam sholat beres. Oh, boleh. Berarti wis kari aku nek ngono iku mau. Wis biar kabeh wong-wong ini ngono ya. Waduh, oh boy. Iki ayo nek dekat situ kok mulia ayo nek ngono ya opo ane aku kari aku. Ya delok iki. Loh. Terus ini sampah pisan rek. Men berkat lagi gara-gara Kristen tok ae. Waduh, opo gak ngerti aku nek kari mah. Aku mulai sini bojoku kali berkat ya opo iki. Waduh. Tinggal tagak ya mulai seneni bojoku. Walah tak njaluk ae aku. Cak, aku kenduren. Aku mah gak men berkat aku mang gara-gara Kristen mang. Aku njok berkat situ aku saiki. Cak. Boleh aku nih kayak berkat sini bojoku aku ya. Terus Cak. Ya apa kita dekat ameke berkat ya aku pun nek sini bojoku ya apa aku. Cak, aja berkat. Kula nuwun Aku iki Aku ngene. Telakir kau ngene. duae aku ngene. Iya. Namane. Telakir aku ngene apa iki ya. Oke. Wes. Iya. Ya Allah yang malah boy. Yo ayo. Tutuk sudah. Yo. Ayo wis. Mulai. Wis agrek. Ayo. Iya. Ah, sing telakir menang. Ya, sing kalah bang sing loro. Dadi, ya. Ya apa sih kon iki? Ya, keliru mau. Ya, iya. Pokoke wing telu sudah jadi tadi. Iya. apa tole nyuwun pamit kok kesesa